Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alladzi addal amanah wa balagha risalah wa nasahal ummah wa jahada fillahi haqqa jihadih. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma, amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu sedaya ingkang kula hormati, sami sehat standar nggih. Alhamdulillah. Rezeki pun kathah nggih insyaallah. Amin ya rabbal alamin. Monggo Bapak Ibu sekalian kita waos suratul Fatihah lajeng dengara ditubilah. Lajeng kita mau surat Al-Balad insyaallah ayat setunggal dugi ayat kali dosa insyaallah. Monggo kita dherekaken. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma, amin. Bismillahirrahmanirrahim. La uqsimu bihadzal balad wa anta hillum bihadzal balad wa walidin wa ma walad. Laqad khalaqnal insana fi kabad. Ayahsabu an lan yaqdir alaihi ahad. Yaqulu ahlaktu malan lubada. Ayahsabu an lam yarahu ahad. Alam naj'al lahu 'ainain wa lisanan wa syafatain wa hadaynahun najdain. Falaqtahamal aqabah wa ma adraka mal aqabah. Fakku raqabah aw it'amun fi yaumin dhi masghabah yatiman dha maqrabah aw miskinan dha matrabah
Summa kana minal ladzina amanu wa tawasaw bis sabri wa tawasaw bil marhamah ulaika ashabul maimanah walladzina kafaru bi ayatina hum ashabul masy'amah alaihim narum muqsadah sadaqallahul azim. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, kita mlebet surat Al-Balad ayat 11 insyaallah nggih. Kalau ini sampun kita bahas babagan wonten tiang ingkang sehat, badannya sehat, dia juga punya kekayaan zaman rumiyin nggih. Tapi kemudian uangnya itu dibuat untuk memusuhi Nabi Muhammad. Terus piyambakipun ngedalke mengeluarkan uang, tapi uangnya itu untuk mencegah dakwahnya Nabi Muhammad. Nggih. Ahlaktu malan lubada. Saya sudah mengeluarkan, sudah menghilangkan malan harta lubadan yang banyak. Nah, ngaten nika. Sudah mengeluarkan uang yang banyak untuk apa? Untuk mencegah dakwahipun Kanjeng Nabi. Nika wonten sik ngaten nika. Lajeng Gusti Allah ngendika ayahsabu allam yarahu ahad. Apakah tidak mengira bahwa tidak ada yang melihat? Okay. Alam naj'al lahu ainain. Apakah tidak naj'al lahu ainain, diciptakan, dibuat, dijadikan dua mata, walisanan dan satu lisan, wasyafatain dan dua bibir. Mestinya alat-alat menika meripat, kemudian lisan itu dipakai untuk kebaikan. Nggih, kalau ingin sambun nggih. Wa hadainahun najdain, dan kami berikan petunjuk dengan dua jalan nggih. Nah, kita melebat ayat 11 pun. Bismillahirrahmanirrahim. Falaqtahamal aqabah. Fala, maka tidaklah iqtahama menika masuk atau masuk naik al-aqabah, daerah yang tinggi, yang susah. Imam Al-Qurtubi ngendika ngendikanipun piyambakipun menika wonten alifipun afalaqtahamal aqabah. Apakah kamu tidak memasuki, mendaki tempat yang tinggi? Ngaten. Bapak Ibu sekalian, napa maksudipun tempat yang tinggi, yang susah, yang sukar itu? Inggih punika kesainan. Kesainan menika berat. Melakukan kebaikan menika berat Bapak Ibu sekalian. Menawi wonten kalih pilihan, nyun sewu, maksiat kali kesainan, lek nglampahi angel sik pundi? Angel sik kesainan Bapak Ibu sekalian. Angel kesainan nika. Nika mila disebut aqabah. Aqabah ini tempat yang tinggi yang sukar dilalui. Kados nek wonten tiyang ingkang seneng minggah gunung nggih. Nika wonten semak-semakipun, piyambakipun naik. Menika mekaten niku tiyang ingkang badhe mendhet surga menika nggih kangelan rumiyin. Kangelan rumiyin. Panjenengan kita sedaya ngaten nika subuh-subuh enak sare ngaten nggih. Pun adzan. Pun adzan lajeng salat tahajud, lajeng salat 2 rakaat saderenge subuh, lajeng salat subuh niku berat Bapak Ibu sekalian. Niku disebut aqabah. Nggih. Mila
kata teng bahasa Arab nika dakhalal jannah nika mlebet surga, lajeng dakhalan nar nika mlebet teng neraka. Tiyang Jawi mboten kok nerjemahke mekaten. Nerjemahaken niku saking napa nggih, saking ekspresinipun tiyang Jawi menika nek surga nika mlebet napa minggah teng surga. Bahasa Arab pun tetep dakhala. Nggih. Minggah surga, tegesipun surga menika kedah minggah riyin. Kangelan nggih. Badhe benerke gendeng ate kangelan riyin ngoten. Nek neraka nyemplung. Nyemplung menika tegese mboten nganti usaha menika saged mawon plung ngaten menika. Nek surga menika kedah kangelan rumiyin menika ingkang disebat aqobah. Kangelan. Falaqtahamal aqobah. Mbok duitmu nika ahlak tumalan lubada menika dipakai untuk kebaikan saja. Tidak dipakai untuk hal-hal yang malah memusuhi Kanjeng Nabi. Wonten zaman riyin ngoten niki. Masyaallah, naudzubillah min dzalik. Napa al-aqobah menika wonten ing ayat salajengipun. Wama dan apakah adraka mal aqobah, apa yang kamu ketahui tentang aqobah menika? Apa yang kamu ketahui tentang aqobah? Setunggal fakku raqabah, membebaskan budak. Nggih. Nggih, membebaskan budak. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, riyin menika ora wonten budak. Zaman perbudakan riyin. Setelah itu dihapus, nggih, sampun mboten wonten perbudakan. Budak menika kados mekaten. Gadah budak menika kados gadah barang. Nggih. Gadah budak menika kados gadah televisi misalipun ngoten nika. Nek televisi mun bosen ngoten nika dijual. Dijual ngoten nika. Budak ki mekaten nika, nek mun bosen menika mangke dijual. Niki kowe wani ora regane semene ngoten niku dijual. Dijual menika budak. Budak menika diberi makan tapi tidak diberi gaji. Nek pembantu rak digaji nggih, digaji. Ini mboten Bapak Ibu sekalian, tidak diberi gaji. Ini kok budak. Nggih. Berapa harga budak? Macam-macam wonten si awis ngan. Ada yang awis misalipun orangnya kuat. Nggih, kuat. Oh iso manggul napa ngoten niku sregep ngoten niku awis. Budakipun awis. Menawi sing biasa-biasa mawon mangke budakipun murah. Nah, dipun anjuraken kali Gusti Allah fakku raqabah, mending uangmu itu dipakai untuk membebaskan budak. Wonten setunggaling kisah menika Utsman bin Affan menika piyantun sugih. Mantunipun Kanjeng Nabi piyambakipun menika. Napa sedekahipun? Sedekahnya itu setiap hari membebaskan budak setunggal. Setiap hari dibebaskan setunggal terus ngoten nika. Padahal menawi ngetang menika mbok menawi nggih kinten-kinten menurut agak lupa nggih. Bilal menika dipun pinten menika dibayar kali Abu Bakar nggih awis sangat. Mbok menawi nek sakniki nggih sekitar 100 juta setunggal budak menika. Kinten-kinten mawon nika. Terus infakipun sedekahipun Utsman bin Affan menika 100 juta sedinten, 100 juta sedinten. Ngoten niku Bapak Ibu sekalian. Masya Allah, menika ngamalaken ayat menika. Fakku raqabah. Bebaskanlah budak daripada uangmu yang banyak itu untuk foya-foya, uangmu yang banyak itu untuk menghalangi dakwah, uangmu yang banyak itu untuk hal-hal yang sia-sia. Satu, membebaskan budak. Au it'amun fi yaumin dzi masghabah. Au it'amun atau memberikan makan fi yaumin
Sinten mawon fi yaumin pada hari dzi masghabatin, pada hari kecelakaan, pada hari kelaparan, pada hari paceklik. Tiang-tiang boten saged dahar, boten saged makan, mending uangmu itu diberikan kepada orang-orang yang memang butuh makan. Sedekah yang bagus menika, yang sae menika adalah makanan lan minuman, Bapak Ibu sekalian. Sae sangat menika. Karena apa? Karena langsung saged dipun dahar, langsung bisa dikonsumsi. Wah, menika sae sangat menika. Apakah bukan berarti kalau bersedekah uang tidak baik, Pak Jamal? Baik, sae mawon. Nggih. Karena memang kalau uang menika bisa dikelola dikumpulke, mangke betahaken napa nembe ditumbaske lak ngaten. Nek daharan lak mboten saged disimpen, langsung bisa langsung dimakan nggih. Tapi untuk orang-orang yang miskin, itu memang langsung butuhipun daharan, minuman yang ada langsung di depan matanya. Dia tidak usah membeli, langsung dimakan. Wonten kanca kula menika tugasipun menika wonten teng Purworejo menawi mboten lepat. Setiap hari menika nyepeda motor dari Jogja ke Purworejo, Bapak Ibu sekalian. Ning setiap hari menika piyambakipun menika bungkus nasi bungkus gangsal. Dicentelke teng montoripun. Cuma 5. Ada nyun ngapunten, ada orang yang kelihatan tidak mampu dikasihkan 1, terus kemudian dia jalan lagi, ngoten niku. Kelihatan ada orang yang tidak mampu 1 lagi, ngaten setiap hari piyambakipun menika dari Jogja sampai ke Purworejo nggih. Mbok menawi dugi sakniki tesih. Masya Allah, niku setiap hari. Naming makanan 5 bungkus mawon paling reginipun pinten nggih, tapi insyaallah itu bermanfaat sangat menika. Bermanfaat sangat. Setiap hari. Mun pinten-pinten tahun piyambakipun nglampahi ngaten nika. Masyaallah. Sedekah langsung menika, langsung dimakan. Nggih, jadi banter to. Wah, ngaten nika. Kinten-kinten wonten biasanipun teng mriku wonten tiang-tiang disampaikan satu ngaten. Cuma 5 satu hari menika piyambakin, mboten kathah. Sederhana nggih, sedekahipun piyambakin, masyaallah. Suatu hari rumahnya beliau itu kebakaran. Pas di tanggal 27 Ramadan beberapa tahun yang lalu. Kebakaran itu dari laptop anak beliau itu yang hidup tapi teng kasur. Laptop rak panas nggih. Panas wonten niku kasuripun gosong. Gosong terus kemudian rembet, Bapak Ibu sekalian, kasuripun telas wonten niku, terus kemudian teng kamaripun. Alhamdulillah menika mboten dugi sedayanipun, cuma kamaripun mawon. Kamaripun sampai gentengnya. Kebetulan waktu itu kami sedang iktikaf teng masjid menika, terus kali piyambakipun sama orang tersebut terus dikabari kebakaran nggonamu. Terus ingkang iktikaf niku medal sedanten. Wonten sing gawa ember, wonten sing gawa nipun. Alhamdulillah nika saged dipun dipun tolong kali Gusti Allah. Mbok menawi mungkin karena sedekah beliau yang setiap hari dengan memberikan makan itu rumahnya tidak terbakar semuanya, Masya Allah. Bibar nika, alhamdulillah rumahnya itu jadi bagus banget sekarang. Jadi bagus banget, Masya Allah. Wa a'lam bishawab. Nah, menika au it'amun fi yaumin dzi masghabah, atau memberikan makanan di hari orang-orang itu kelaparan, fi yaumin dzi masghabah, pada hari orang itu tidak punya makan, kelaparan. Masya Allah. Nek kita tingali nggih Bapak Ibu sekalian, teng mriki insyaallah nggih mboten ngaten niku sanget.
Di daerah-daerah yang lain itu banyak keluarga yang tidak punya makanan. Untuk makan sehari saja susah. Apalagi punya anak pinten-pinten di Afrika misalnya pun menika Masya Allah nanti antri piring betul piring setunggal-setunggal Bapak Ibu sekalian. Menika wonten pembagian ingkang dibagi napa bubur nggih. Bubur encer. Bubur encer. Nek didamel sekul niku dadi sithik. Nek dibubur rak dados banyak. Dados banyak. Nah, pembagiannya bubur. Masya Allah tesih itu kisah niki. Teng daerah Afrika, teng pundi ngoten nika Masya Allah. Nih. Masya Allah. Dan itu panjenengan Bapak Ibu sekalian tidak sehari dua hari bertahun-tahun. Bertahun-tahun. Masya Allah menahan lapar nggih. Masya Allah nika teng. Bila kita ngerasakan Bapak Ibu sekalian, kita ngerasakan bagaimana rasanya orang yang tidak makan berhari-hari. Susah, mboten saged napa-napa. Tidur saja ndak bisa. Mboten saged sare Bapak Ibu sekalian nek lapar nggih. Nggak bisa sare napa malih nyambet damel, napa malih aktivitas. Ibadah nggih susah. Nggih, mboten saged ibadah kanthi sempurna nek mboten dahar. Nggih. Masya Allah. Anika Bapak Ibu sekalian, atau memberikan makanan kepada orang-orang yang butuh, nggih. Fi yaumin dzi masghabah, pada hari orang-orang itu pada kelaparan. Nggih. Rasulullah ditanya pada suatu hari, Ayul islamu khairun? Apakah dalam Islam itu dianggap sebagai suatu kebaikan ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Wonten piyai, ya suatu kebaikan. Napa? It'amut ta'am, memberikan makan kepada orang yang membutuhkan. Au afsus salam, atau memberikan menyebarkan salam, itu adalah sebuah kebaikan. Jadi dua kendikanipun Rasul. Itu suatu kebaikan, setunggal itu memberikan makan, yang kedua itu menyebarkan salam. Menyebar salam itu sebuah kebaikan. Oke. Selain orang-orang tersebut yang membutuhkan makan, yatiman atau lare-lare yatim, yang mempunyai makhrobatin, yang masih kerabat, masih sederek, tesih sederek. Panjenengan menawi badhe sedekah wonten tiyang yatim, lare yatim adoh kalih yatim ingkang sedulur, dipentingaken tiyang yatim ingkang sedulur. Nggih, dipun pentingaken tiyang yatim ingkang sedulur. Wonten tiyang ingkang lumo berbagi tapi kepada orang lain, sedulure dhewe menika malah mboten. Nika nggih wonten sing ngaten nika. Nah, iki anjuranipun menika kedahipun sederek rumiyin yang masih saudara dulu. Saudara menika nggih putranipun adik, putranipun mas, ngaten nika, terus wayah napa sinten niku tesih sederek. Dados niku dipun pentingaken rumiyin. Yatiman, lare-lare yatim, sudah tidak punya orang tua, mungkin tidak punya ayahnya. Kalau wingi sampun disebataken ya, yatim itu yang tidak punya tanggungan, sudah tidak ditanggung oleh siapapun, sementara piyambakipun menika dereng balik. Dereng balik menika ingkang disebut yatim. Nggih. Yatim menika boten kok betahaken makan mawon. Nggih. Kalau wingi betahaken kasih sayang, butuh kasih sayang Bapak Ibu sekalian. Nggih. Panjenengan mungkin saged bayangaken lare alit bapakipun sampun boten wonten, sudah tidak ada karena meninggal dunia. Nggih. Meninggal dunia. Dia butuh kasih sayang, boten kemakan mawon, tapi kasih sayang, dipuji, disuruh sholat, di mana napa mawon pun boten wonten bapakipun. Mesake nggih. Yatiman dza makrobah, atau memperhatikan lare yatim yang masih ada hubungan kerabat, yang masih ada hubungan saudara. Nggih, menika dipun pentingaken. Nggih.
Menawi yatim ingkang tesih sederek sampun kecukupan nembe yatim ingkang boten sederek. Nembe yatim yang sudah tidak ada hubungan saudara dengan kita disantuni nggih menika. Kita lajengaken au miskinan au miskin atau memberikan sesuatu untuk orang miskin. Dza matrobah, dza yang mempunyai matrobah. Matrobah menika berdebu. Aslinipun berdebu. Napa terjemahanipun mereka? Sangat fakir. Matrobah menika aslinipun menika atrob, turab. Turab itu adalah debu. Kenapa disebut turab? Karena orangnya tidak punya rumah. Turabun iku debu. Matrobatun berdebu. Kenapa berdebu? Karena dia tidak punya rumah. Tidak punya rumah kok berdebu? Karena rumahnya itu di pinggir jalan. Damel emplek-emplek napa-napa ngaten nika memang tidak punya rumah. Jadi niki pun seolah-olah banyak debunya, itu yang disebut sebagai matrobah. Mesake. Nggih. Au miskinan dza matrobah. Santuni orang miskin. Nggih. Kalau wingi sampun nggih antawisipun miskin lan fakir nggih. Nggih. Nika disebutkan au miskinan dza matrobah atau orang miskin yang sangat fakir nggih. Di sana diterjemahkan seperti itu. Kalau sesungguhnya artinya adalah orang miskin yang berdebu, tidak punya rumah dan kondisinya sangat mengenaskan. Menika nggih. Miskin kalau wingi sampun adalah orang-orang yang tidak bisa mencukupi kebutuhan hidupnya. Tidak bisa mencukupi kebutuhan hidupnya nggih. Menawi fakir menika sama sekali tidak punya pendapatan nggih. Menurut ulama lintunipun. Menurut Imam Syafi'i malah kewalianipun. Imam Syafi'i menika miskin menika langkung boten gadah napa-napa, menawi fakir sak nginggilipun menika Imam Syafi'i. Ulama memang berbeda pendapat nggih. Ning kathah-kathahipun fakir menika langkung miskin daripada tiang miskin. Kathah-kathahipun mekaten. Nggih, kita lajengaken. Apa yang harus diberikan kalau memang kamu punya kekayaan, punya harta? Setunggal membebaskan budak nggih wau nggih. Angka kalihipun memberikan makan sinten mawon ingkang betahaken makanan, au yatiman atau kepada orang-orang yatim, au miskinan atau memberikan menyantuni orang-orang miskin. Menyantuni orang miskin nggih. Menawi saged menika nggih jamaah menika nggih saged menyantuni nggih, menyantuni sinten mangke hasil infak itu dikumpulkan nanti kita berbagi kepada orang lain, mungkin yang ada di sekitar kita dulu nggih. Menawi sampun mangke medal teng pundi ngaten nika masyaallah nika ora. Dados amal panjenengan nika manfaat sangat. Infak ingkang panjenengan kemalaken mangke manfaatipun kathah. Sampun infak nika sampun datang pahala nggih. Mangke infak pun diberikan kepada orang miskin panjenengan pikantuk pahala malih. Masyaallah ngaten nika dados multi level pahala. Aminipun. Nggih. Lajengaken Bapak Ibu sekalian. Tsumma kana minal ladzina amanu Tsumma kana minal ladzina amanu, kemudian keadaan minalladzina dari orang-orang yang amanu, orang-orang yang gadah imanipun, mempunyai iman, watawasau dan saling memberikan wasiat,
Tawasau menika saling memberikan tausiah. Tausiah itu artinya wasiat. Nggih. Bisabri dengan kesabaran, wa tawasau dan saling memberikan wasiat bil marhamati dengan kasih sayang. Bapak Ibu sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kedahipun tiang-tiang menika, tiang-tiang ingkang berinfak untuk orang-orang miskin, berinfak untuk orang-orang atau membebaskan budak kepada orang fakir dan sebagainya, menika tiang-tiang ingkang gadah iman. Tiang-tiang ingkang gadah iman, mempunyai iman. Kula sampun matur kali Bapak Ibu sekalian, menawi amanu menika mekaten teng Al-Qur'an nyun sewu. Amanu lajeng wonten teng Al-Qur'an nika al-mu'minun. Minuna. Nek terjemahanipun menika sami. Ya ayyuhalladzina amanu, hai orang-orang yang beriman, beriman. Ya. Qad aflahal mu'minun, sesungguhnya beruntunglah orang-orang yang beriman. Sami bahasa Indonesia ini pun. Padahal mboten. Menika naminipun kata kerja. Kata kerja. Nek menika pelaku. Subjek pelaku. Menawi kata kerja kali pelaku menika benten. Misalipun mekaten. Napa nggih contonipun? Kula nika ngecat tembok atau niki nggih saged ngecat tembok misalipun. Ning dibandingi kali tiyang ingkang ahli ngecat menika beda nggih. Saya pundi? Saya si ahli gitu. Nah, si ahli menika pelaku. Piyambakipun menika pelaku berarti ngecetipun saya sangat. Nek kula waton. Nah, waton ngecet. Berarti delok lho kaya ngene ngaten niku nggih. Nah, menawi pelaku menika langkung sae. Menika nggih mengaten, tiyang ingkang mukminun menika imanipun sampun kiyat sangat. Mukminun menika tiyang ingkang imanipun kuat sangat. Menawi amanu imanipun biasa-biasa mawon. Maksudipun mekaten. Nggih, biasa mawon. Terus benten. Walaupun terjemah bahasa Indonesia ini pun sami. Nanging aslinipun benten. Nggih. Amanu menika wonten imane sithik mawon teng mriki menika disebut amanu. Menawi niki imanipun sampun kiyat. Kita pirsani teng ayatipun. Kita lihat di ayatnya, itulah orang-orang yang amanu, imanipun wonten sithik mawon. Nggih, senes al-mukminun. Nggih. Itulah orang-orang yang wonten iman. Terjemah bahasa Indonesia pun tetap beriman sami. Nggih, tapi sakjanipun mboten. Nggih. Nika dados wonten imane sithik mawon. Nggih. Watawasau dan saling menasehati, saling berwasiat, nggih. Bisabri dengan kesabaran. Niku meh sami kali surat Al-Asr, illal ladzina amanu watawasau bil haqqi watawasau bis sabri. Nggih, teng surat Al-Asr ayat 3, nggih. Saling memberikan wasiat dalam kesabaran, nggih. Kesabaran. Dados kita nika saling menguatkan tiang-tiang menika untuk senantiasa sabar, nggih. Sabar menika nggih kathah janipun nek menawi dipun urai nika nggih sangat kathah.
Sabar dalam melaksanakan perintah Gusti Allah. Niku termasuk sabar nggih. Panjenengan kita sedaya tindak teng masjid menika sabar. Yang sabar nglampahi kesainan niku sabar nggih. Sabar ketika ada musibah menika sabar ngoten nika. Tiang ingkang wonten musibah napa-napa kematian menapa gempa bumi napa menika nggih tiang-tiang ingkang sabar. Wa tawassaw bil marhamah lan tiang-tiang ingkang saling nggih saling memberikan wasiat saling memberikan wasiat bil marhamati. Marhamah berasal dari kata rohama. Rohama menika kasih sayang, sami kali rahman, sami kali rahim, kasih sayang, saling memberikan tausiah, saling memberikan nggih dengan kasih sayang. Boten usah panjang-panjang nggih. Ulaika mereka itu ashabul maimanah. Ashab menika napa? Teng mriku artosipun. Napa, Pak? Mereka itu adalah ngandhapipun napa? Saling berpesan. Sak sampunipun ulaika ashabul maimanah. Golongan. Aja ngomong golongan kok angel. Ashab menika ngaten. Ashab itu nek bahasa kita nika sahabat nggih. Nggih, ashab nika sahabat. Sahabat menika tiang-tiang ingkang sareng teras menika disebut ashab. Sahabat Nabi nggih nika ashab Nabi menika sareng kalih Kanjeng Nabi. Istri suami itu masuk ashab. Karena di rumah bareng tempeken mbok menawi iki sareng atau nika disebut ashab nggih. Nggih. Wonten teng bahasa Arab itu teman gitu macam-macam, ada yang disebut zamil, wonten sahabat, wonten macam-macam nggih. Menawi ashab menika golongan kanan. Golongan kanan. Mangke wonten tiang-tiang ingkang termasuk golongan kanan. Golongan kanan ashabul maimanah. Mangke setunggalipun golongan masy'amah. Golongan kiri. Golongan kiri nggih. Sinten nika golongan kanan menika niki wau tiang-tiang ingkang menasehati wonten imanipun, orang yang saling menasehati dalam kebaikan, orang yang menasehati dengan kesabaran, orang yang menasehati dalam kasih sayang, menika ashabul maimanah, golongan kanan nggih. Lajeng mangke wonten golongan kiri. Sinten menika golongan kiri menika? Walladzina kafaru bi ayatina hum ashabul masy'amah. Walladzina kafaru tiang-tiang ingkang kafir, tiang-tiang ingkang boten iman bi ayatina terhadap ayat-ayatipun Gusti Allah. Piyambakipun boten percaya kali Gusti Allah, piyambakipun boten percaya kali Al-Qur'an, piyambakipun boten percaya kali Kanjeng Nabi Muhammad, nika kafir. Nika ingkang disebat ashabul masy'amah. Ashabul masy'amah. Kelihatannya bagus ya kalau untuk dipakai nama masy'amah gitu. Ning sampun gitu. Wonten kanca kula nika nggih naminipun masy'amah. Ternyata mungkin orang tuanya nggak tahu ketika ngasih nama gitu. Nah, setelah besar dia masuk ke jurusan bahasa Arab. Niki kanca kula setunggal letting riyen nika. Nah, piyambaken bingung lho kok golongan kiri nggih. Lajeng kali piyambakipun nika digentos dados maslamah. Maslamah menika tiyang ingkang slamet. Selamatan. Nggih boten saged wonten teng ijazahipun sampun diserat nggih awit SD nipun. Sampun SD nipun dugi kuliah menika sampun
nami asmanipun Mas Amah riyin nika. Pangapunten sadi ketemu. Ketinggalipun saya. Masya Allah. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, mangke wonten tiang-tiang ingkang nampi catatan rapotipun menika menggunakan tangan kanan. Nggih, kala wingi sampun teng surat saderengipun nggih, menerima rapotipun ngangge tangan kanan Bapak Ibu sekalian. Tegesipun sae. Tegesipun sae. Nilenipun 90 100 nggih, mboten-mboten rapot abangipun mboten-mboten. Nah, sae ngaten ditampi kali piyambakipun ngangge tangan kanan dan dia orang yang bergembira nggih. Kalau wingi sampun wonten setunggalipun sebelahipun menika tangan kiri. Tangan kiri niku menandakan tidak sopan. Mboten sopan toh. Misalipun napa nak iki ana permen pendet ngangge tangan kiri, sopan mboten? Mboten sopan nggih, tangan kiri itu adalah tidak sopan. Ngaten tangan kiri nggih. Wonten teng ayat liyanipun menika ala dhahri. Piyambakipun menika nampi ning mekaten iki. Tangan kiri Bapak Ibu sekalian ngaten niku. Wah, niku saya mboten sopan malih. Saya mboten sopan malih nggih. Wis ke tangan kiwa lajeng ngaten niku. Ala dhahri menika artosipun ingkang setunggal mekaten. Ingkang ngokali piyambakipun nyubles plus ngaten nika tangan kirinipun teng dada lajeng nampinipun saking wingking niki. Oh, ngaten nika masyamah. Ashabul masyamah naudzubillah min dzalik nggih. Tegesipun nek nyubles ngaten niki piyambakipun mboten pesulap. Sanes pesulap nggih saged mlebet kaya ngaten nika. Tegesipun ngaten niki nggih sakit. Terus ngaten nika mangke ditampi kitabipun rapotipun menika ngangge tangan kiri naudzubillah min dzalik nggih. Kalau wingi sampun kita bahas teng ayat saderengipun nggih masyaallah naudzubillah. Nika golongan maimanah kanan. Nek maimanah mboten napa-napa kangge nama nggih maimanah. Maimanah menika saking kata yamin nggih. Maimunah sami nggih. Nggih. Walladzina kafaru biayatina hum ashabul masyamah. Golongan masyamah itu adalah orang-orang yang kafir, orang yang tidak mau beriman kepada Allah. Kalau wingi sampun kita bahas panjang, kafir menika menutup dirinya. Kafaro menika artosipun nutup. Nggih. Nutup napa? Nutup kesainan. Tidak menerima kebaikan dari luar. Nika naminipun kafaro. Nggih. Bahasa Inggris cover. Cover menika ngaten nggih, cover. Cover menika artosipun menutupi. Menutupi. Kafir menika menutupi kebaikan, tidak bisa masuk ke dalam dirinya. Hatinya itu menutup kebaikan Bapak Ibu sekalian. Wonten tiang-tiang sing ngaten niku. Ngertos mboten nek piyambakipun menika bahwa ingkang badhe mlebet niku kesainan. Ngertos piyambakipun, tahu ini tuh baik tahu, tapi mboten purun nutup. Nah nika ingkang disebut kafir. Kafaru. Masyaallah naudzubillah min dzalik nggih. Kafaru sami kalih amanu. Kita sekalian mawon. Nggih. Temriki. Kafaru temriki. Temriki nipun nek mukminun kafirun. Kafirun. Tegesipun napa? Tegesipun wonten teng lebetipun manahipun kafir sithik mawon. Nek kafirun sampun dados profesi. Profesinya kafir. Berarti kalau ada di dalam hatinya kafir sedikit saja, dia termasuk ashabul masyamah. Naudzubillah min dzalik. Sudah termasuk ashabul masyamah. Nggih, ngaten nika. Terhadap ayat-ayatipun Gusti Allah, mboten purun ngimani kali Gusti Allah, mboten ngimani Al-Qur'an, mboten ngimani Kanjeng Nabi. Lan sak liya-liyanipun menika sampun ashabul masyamah golongan kiri niki wau.
golongan kiri ingkang nampi kitabipun menika rapotipun menika ngangge tangan kiri menika naudzubillah min dzalik. Kita lajengaken alaihim narum muqsadah, alaihim bagi mereka tiang-tiang ingkang terakhir menika golongan ashabul masy'amah menika narun api napa neraka narun neraka muqsadatun yang ditutup. Nih, napa terjemahanipun mereka? Tutup rapat. Nggih, ngaten Bapak Ibu sekalian. Menawi ibu-ibu mangsak. Nah, masak napa, Bu? Napa ngaten nggih? Menika mangsak. Menika menawi mboten ditutupi dangu masaknya lama gitu. Nah, mangke dipun tutupi supaya apa? Supaya panasipun muga mboten medal. Supaya panasnya itu tidak keluar. Terus mereka cepet mateng. Nah, neraka menika dipun tutupi supaya cepet mateng. Naudzubillah min dzalik. Muqsadah menika kados tutup. Ngoten nika. Nggih. Otomatis teng lebet menika nggih menika panasipun teng mriku mawon mboten medal. Nah nika tiang-tiang ingkang ashabul masy'amah menika dipun lebetaken teng neraka ingkang ditutup nginggilipun. Nah, kalau wingi sampun nggih neraka menika dipun tali nggih kalih 7.000 tali zimamin. Dipun pendet dipun tali zimam 7.000 tali. Lajeng setiap tali menika dipun cepengi kalih malaikat 7.000 malaikat. Dados 70.000 ping 70.000. Nah nika pinten nika? Kathah ngoten nggih. Jawabane kathah. Mangga ingkang ngeteng Mbah Harjo sing ahli matematika. Masya Allah, Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati. Tesih wonten wektalipun? Sikatah. Nah, kita buka pertanyaan. Kesimpulanipun rumiyin. Kesimpulannya Bapak Ibu sekalian wonten teng surat Al-Balad menika. Gusti Allah setunggal sampun bersumpah. Berarti menawi sumpah menika wonten perkawis ingkang sangat penting sangat. Menawi napa-napa diawali kali sumpah menika berarti penting sangat. Napa ingkang penting? Laqad khalaqnal insana fi kabad. Sesungguhnya manusia itu diciptakan dalam kesusah payahan. Nggih, susah payah nggih. Dari mulai lahir kemudian sampai meninggal tetap berusaha untuk mencari kebaikan-kebaikan menika kabad. Nggih. Mangke mboten kabadipun kapan? Mangke mboten kabadipun mangke teng surganipun Gusti Allah. Mun mboten wonten kewajiban salat mangke teng mriku Bapak sekalian. Nggih, mboten wonten kewajiban salat teng mriku mun mboten wonten. Insyaallah mangke sedayanipun menika dipun siapaken kali Gusti Allah mun mboten kabad malih nika nggih. Lajeng Gusti Allah nggih paring dawuh kita nika gadah 2 mata, 1 lisan dan 2 bibir hendaklah dipakai untuk kebaikan. Dipakai untuk kebaikan-kebaikan Bapak sekalian, mata kita dipakai untuk melihat sesuatu yang baik-baik mawon. Nggih. Lajeng lisan kita nyun ngapunten lisan ini kadang kala mboten kontrol nggih. Ngoten niku ketemu kan niku ngoten niku terus biasane nek wonten tukang sayur tukang sayur menika biasane wonten sini nambahi kan nambahi ngoten niku nggih. Biasanipun nyun ngapunten kontrolipun menika redi kirang. Redi kedah saged njaga nggih. Menika kadang ngaten-ngaten nika nek ketemu karo kancanipun. Sakniki nek mboten ketemu nggih wonten teng HP, ngrasani ngangge HP. Ngrasani ngangge HP
Bahkan sakniki menika wonten dosa anyar. Dosanipun apa? Dosa jempol. Ngangge jempol kok lek ngrasani. Mboten ngangge mulut. Ngaten niki. Ngrasani ngangge jempol teng medsos. Ngangge jempol to biasane ngaten niki. Masya Allah niku dosa anyar niku Bapak wis. Nggih, biasanipun ngrasani rak ngangge mulut nggih. Saniki mboten ngrasani ngangge jempol ngaten niki. Naudzubillah nggih. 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 Lajeng Bapak Ibu sekalian, kita disuwun kali Gusti Allah untuk tetap mendaki walaupun itu susah. Falak tahamal aqabah nggih. Apa membebaskan budak, nggih, membantu orang miskin, membantu anak yatim. Lajeng itulah orang-orang yang disebut sebagai golongan kanan, nggih, golongan ingkang sae. Lajeng wonten malih golongan ingkang sawaliipun, golongan ashabul masy'amah, golongan kiri. Naudzubillah min dzalik. Wonten konsekuensi-konsekuensipun, yang kiri seperti apa, yang kanan seperti apa, nggih. Sampun. Nika ingkang disebut najdain, dua jalan. Nggih, dua jalan. Hadainahun najdain, nggih. Wonten teng surat yang lain fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Dua, fujur dan takwa. Disuruh milih, kita diken milih sik pundi? Arep milih kesaenan apa milih mboten sik sae. Naudzubillah nek milihipun mboten sae nggih. Naudzubillah kita insyaallah tetap milih ingkang sae. Syaratipun menawi panjenengan sampun kandel imanipun menika tetap serawung kali tiang-tiang imanipun kandel. Nggih, serawungipun kalih tiyang ingkang imanipun kandel. Insyaallah mangke jagi iman kita nika. Nek serawung kalih tiyang-tiyang soleh, insyaallah ketularan soleh. Nggih. Nek serawung kalih tiyang ingkang nyun sapunten boten soleh, saged ketularan kita nika. Saged ketularan naudzubillah nggih, ketularan perbuatan maksiat ngaten nika naudzubillah. Bapak Ibu sekalian mekaten ingkang saged kula aturaken menawi wonten ingkang badhe dipun diskusiaken mboten wonten cekap. Monggo Ibu di Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Nggih. Lajeng ibunipun menika nikah. Nikah nggih mempane anak yato. Lajeng menika wasipun kabeh pundi diperloaken apa mboten sampun kagungan Bapak Karang ibu menika. Oh nggih, nggih. Nggih. Ibu sambung nggih, sampun nggih. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, lare-lare yatim menika kriterianipun setunggal tidak ada napa nggih cantelan untuk kehidupanipun, mboten wonten ingkang nanggung kehidupanipun. Mangke daharipun saking putih mboten wonten nika yatim. Angka kali piyambakipun dereng balik. Bapakipun sampun meninggal, ibunipun sampun meninggal niki piyambakipun dereng balik. Bapak kula pun mboten wonten, ibu kula pun mboten wonten, ning kula mboten yatim. Nggih, nggih, kula mboten yatim. Ya, jadi kalau misalkan sampun wonten ingkang ngesui, wonten ingkang mengasuh, ada yang menanggung, tidak diberi tidak apa-apa, karena memang bisa jadi anak yatim menika nggih kaya, saged mawon nggih. Tiyang yatim mboten wonten bapakipun napa ibuipun nika ning warisanipun kathah. Nggih wonten sik ngaten nika. Nek sik ngaten nika nggih mboten perlu, sudah bisa mencukupi kebutuhannya sendiri. Yang dimaksud anak yatim di sini adalah anak yatim yang memang betul-betul membutuhkan, nggih. Menawi ingkang ngaten nika anak yatim yang mungkin kaya, butuhnya itu tidak uang. Nika kalau wau nggih, butuhipun pun kasih sayangipun, butuh mungkin perlu ditanyain gimana sekolahnya misalipun ngaten, gimana kamu ranking berapa misalipun ngaten. Mangkaten Ibu surat nggih.
Nggih, menawi dianggap sampun sekap. Nggih, betul sudah ada yang menanggung. Ngaten niku surat ki. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Aryo, monggo. Siap. Mboten mau pada pertanyaan. Ya udah wonten ngapain sing wonten kali. Nggih. Kesayangan ning nggih tindakan Awon. Kalimantan. Kami kan make terus ya. Nggih. Masyaallah. Wonten kanan nomor kiri. Oh, nggih. Pak mesti manusia tadi kan diciptakan itu susah. Nggih. Kita ada misi meninggalkan yang kebaikan. Iya. Tapi juga pada saat akhir ada. Nah ini nanti gimana? Nggih. Nggih, matur nuwun. Wonten petak, wonten cemeng. Nggih. Ning wonten abu-abu. Wonten ada yang hitam, ada yang putih, tapi ada yang abu-abu. Sesungguhnya Bapak Ibu sekalian, petak kalih cemeng menika boten saged digabung-gabungaken. Karena sudah jelas ini kafir, ini iman. Boten saged campur. Boten saged campur. Aku pengen ini gado-gado Pak Jamal. Gado-gado karo sing elek nggih mboten. Ada orang yang seperti itu, tapi termasuk digolongkan kepada yang mana nanti ditimbang, tetap ditimbang. Nggih, ada penimbangan, nggih. Yaumul hisab, nggih. Dipun hita, nggih tetap nanti akan ditimbang. Misalipun nyun ngapunten kesaenan teng mriki, kawonan mriki. Kok miringe ngaten niki? Ngoten nggih. Ah, menika berarti termasuk kiri. Ngaten nika. Lah menika abotipun ngaten niki. Ah, menika saen. Waman saqulat mawazinuhu fahuwa fi 'isyatir radiyah. Barang siapa yang timbangannya berat. Maksudipun senesti yang lemu. Maksudipun timbangan kesaenanipun menika kata fahuwa fi 'isyatir radiyah, maka dia akan isyah dalam kehidupan radiyah yang diridhoi oleh Gusti Allah. Makaten kinten-kinten. Ada nggih. Makaten sampun? Rapatnya sih. Nggih, rapotipun dipun pirsani, mangke dipun tetep wonten timbanganipun proses hisab nggih. Makaten. Makaten Bapak Ibu sekalian, cekap nggih. Sampun tetep pas. Oh, sampun pas. Makaten kurang 1 menit. Kita tutup insyaallah kanthi waosan hamdalah lan doa kafaratul majlis. Alhamdulillahirabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.